ewu saking pangulaban tapi ajake wong tuwa jumenenge kasepuan sing mestine yen masih jumeneng iki dianggep jimat yen wis mati dianggep keramat meneng-meneng ragane makmum pikiran kang beli-beli mikiri kang dudu-dudu kaya nangis sejroning batin kaya sedih maningati pribasane wong demen durung kelakon timbule si mapanasareng riwe jawab pura sampeyanku Kang yang Sidiwati ini pangeran nang apa anak pati cadas wanguran sampai sesabat di wong tua disangka pula lagi orang bisa bantu apa sih dari kepengenane pangeran orang kaya konon wanguran sebab kepastiane kasih sayange wong tua Rama Prabu Megamendung sawise ninggalaken tahta keprabon Pangulaban sayang kelawan sing dadi peputra hal ikulah sing mestine iki bakal dadi salah suwijining aleman karo wong tua arep sapa maning sing bisa gawe adem kanggo ngayomi sing dadi anak sing dadi keturunan iya ada di jangkung oh mater anak ora ke ora pak ya pantas masih alam kelawan wong tua Kak tapi apa ada tidak kakuno Kang apalagi demen wong wadonku kaya kononku ya begitu mau beli kayak kon pak ada berwong wadon syah sampeyan bapak jagat yang gede minangkane sing ditembang sering mama warga me gede kang mirengaken mama Jidarto minangkane tuan rumah dewek sing duwe prau kuning dewek kang mirengaken sareng nok citrae gede aja lali masalah wanguran gula pangeran sesuai kelawan adat sing wis ngoyot aja sampai singaran adat iki sengaja disingkur sebab kanggo pepakem kanggo dadi panginget-inget kanggo dadi tuntunan ning sejerone silsilah para raton sing bener-bener ngelanjutaken anane keprabon sing Pangulaban jadi kian ya biasa Rama Prabu Megamendung supaya Raja Dilingser padan-padan Dilingser kebiasaan yang Rama Prabu Megamendung pas lan tepat karo penjalukane Kang Kaji Darto apa iku pangeran aduh kesuwun Kang Kaji sami-sami Kang Kaji Darto bareng salaman karo Kang Kaji kerasane ku cememek dulu andel temen sampean kore apa-apa kesuwun kanggo Bos Japara Banten Jaya Bos Tarun kanggo Bos Tarun kanggo ayahe Denok bundane Denok kang di Jongkara nyanding oh ayahe Dwi Mas Kemang ayahe Mubin ya dihormati ya terutama kanggo Kang Kaji Darto kabeh para saka prajurit panewu saking Pangulaban mangga ayo nang penjalukan Rama Prabu Megamendung biasa apa konon apa iku Kang warudoyong nang ayo supaya menghormati sesepuh singanan ning pabian khusus kanggo Kang Kaji Darto Kang Kaji Suwarto kanggo papai jagat satu mekane Rama Prabu Megamendung kairing kelawan warudoyong khas tradisi sing Pangulaban sing Segara Lor mangkap pangeran ayo
Rama ngalongo yo mang kakang baringakan Wangura akali wong dinembah lawan Rama. aduh akang warudong yo Katurana oh, kakang pinggir bang oyong kakang bari kegembang lambi abang aduh kangen warudoyo kakang pinggir kangeli ngeloyo mang kamas baringakan akali wong liwat wingi aduh kakang warudong warudoyo pinggir plumbang ngeloyo mang kakang bari kegembang ambi abang aduh kakang warudoyo Rama ampura kidungan macopatan sing mestine angguga Rama Prabu Megamendung amulaing semono katuran Rama ingkang putra Sukertawisesa lan kabeh para saka tetunggul prajurit Panewu Pangulaban sapuniki sampun dumugi teng pamurcitan Pangulaban mula samengkaten mangga Rama ingkang putra sinembah lawan Rama Prabu Megamendung Rama Prabu Sukertawisesa nggih Rama anak aku Prabu Megamendung nggih Rama Rama ndelengaken seneng kini cadas wanguran kula Prabu hari konon anggur-anggurane sira teka bukat aku masih lagi gawa panganan teka bene punten Prabu dudu bae kula lan kabeh bangsa Demung tekani panggonan sampeyan gawa pangan Prabu sing nyatane kula lan kabeh bangsa Demung ngiring lumakune putrane sampeyan ana tujuan kini Prabu ana tujuan anak perlu konon kaya konon Prabu ora kaya biasane temen siraki ya Pangeran ya Wanguran yang mono sampai ngomong kelawan mau tua jare pengen rapi apunten Rama ya sesuai karo niat kula ninggalaken kedaton Pangulaban hari nyatane maleres napa kang disambiaken kelawan ya pengapit pengincang kula kaya dene cadas Wanguran kula kirama saweg gandrung manukung saweg nggadhahi rasa dedemen kelawan salah suwijining wong wadon Rama alah seneng wong tuane ninggal aduh alaku nembet temen aku ya ngerongok kena anak aku ngomong duwe dedemen ning lebakian kong aku rasa kena seneng bakal wis ngomong mengkono dia aduh Ramawan bengi kula kirama
apa maning bakal wis tiba ning waktune musim udan gledege sampe glemandangan angine kenceng aduh kulane kaya dewekan kaya urip sumelap kaya sujen ning Pangulaban najan kula jumeneng sebagai pemimpin Pangulaban kula ne butuh batur Rama kula ne pengen kawin Rama pengen kawin Nang Sukertawi Sesa mangga ya orang bodoh nih nggih cadas wanguran ya Nggih Prabu. kabeh makhluk ananing pancat tengah ya kabeh duweni dedemen ya leres careng basane wong blesak ya karo wong blesak banding kaya konon wong bagus ya karo wong bagus banding leres Rama tentune sing didemen ning senang ki bocah ndi aduh Rama kunku jarene bocah sing babadan Rama sing babadan Rama sing babadan iya Rama arane sapa arane Endang Pratiwi Rama ku sing banget dadi katresnane ati kula mula kula suwun arep sapa lamun dudu wong tua sing bisa tandang kanggo bisa nyempurnakaken teng srebete kutang kula nglunggui sebagai pemimpin teng Pangulaban kelawan cara pripun mawon kula ki pengen kawin Rama supaya sempurna kula dados pemimpin teng Pangulaban tulung Rama kula ke bakal wis waktune udan ki kerasan ning ati se Rama ya orang bodoh nih ya. Kaya kono Bakak kayang konon jaket jangkung penggenyaku Kaya konon ngono Prabu. ya Ya kaya kula sing beli adok lawan putrane sampean. Tibang melasik nyawange Prabu. kaya konon Sampai beli kolumbangan, beli gelem turu. nah Pak Kampung ya amprak-amprakan baik. aduh gua yang temen cadas wanguran ya lamun anak kita orang ketepung kelawan Dewi Pratiwi yang terbaik Ramade sing ya sing ketepung dadi landesan sing dadi gepokan bayang wong tua Rama mula kula suwun sapuniki Rama kedah nyumponi napakan dados penyuwunan kula Sukertawi Sesa kedah tepung sawiji kelawan Endang Pratiwi kelawan cara pripun mawon kulane wis ora trangke pengen gage-gage kula keturu bareng Rama pengen gage-gage kula ki pengen mek-mekan Rama lah wis ora sabar kula rupane pengen gage-gage kula ki Rama ya ku grayang-grayangan aduh cadas wanguran Kula Prabu. weru anak kita sing bengen ora silake kaya kono anak manja lah bakat dua dipengenan bakat durung keturutan ya kayang konon ya Nggih Prabu. mangga Rama-Rama sing kedah bijaksana sebab kula percaya kelawan Rama ala dene kabeh para tetunggul para saka sing danggep prajurit Panewu Pangulaban kula yakin mangke bakal ngincangi lakuning Rama Prabu Megamendung supaya kula nih gage-gage kawin kelawan Endang Pratiwi konon ya nggih Rama Nah Prabu. ya Lamun sampene memang melas kelawan keturunan. Pripun lamun dilamar mawon Prabu. wah cadas wanguran Kula salah pikiran yang sira asuwen wanguran aja nganggo cara sing kaya konon Oh. supaya gelisan supaya gak tekaning Pangulaban ketemu kelawan Endang Pratiwi kawin tulis sewengi kita ngerasa kakening enak sampar. aja dilamar-lamar maning Rama kudu tindak ayo supaya bisa dicumponi apakah dados penyuwunan pula ikang putra Sukertawi Sesa Rama. Jung Mangga Rama Sukertawi Sesa nggih mangga ya mun Rama ora bela sungkawa kelawan sira sing dadi anak yang gerberama sing ketempuan arep sapa lamun dudu wong tua sing bakal Ya. ketempuan Rama aja watir Sukertaya nggih Rama ning lebakian Mega Mendung bakal bijaksana nggih Rama ya
Nggih, mangga Prabu. Bener kaya kono. Gusti Prabu, siji-siji ning jalan. Pripun ngono Gusti? Dewi Pertiwi lamun biji colong war bakal tepung jodoh lawan anak aku ya. Wis yenake nganggo cara kun bae Rama kula Kono ya. Konon Rama. Dadi carane dicolong Prabu. Colong ya. Siap kanggo nyolong Jawaduna Prabu. Angger bae sirake. Aja sira wanguran. Pripun sih? Oh, sira sing nyolong membeli karuan dinekaken ning kita mengkono. Kamu percaya karo bapak bae, karo Rama bae. Percaya ya nang. Awas Rama ana cirine Rama. Apa kuno? Endang Pertiwiku rada buntek Rama. Rada budek. Rada buntek toli. Lamun kula mbayangaken ku kelingan kaya lepet Rama sing aran Endang Pertiwiku. Konon ya. Kaya lepet dibengket nganggo tali. Bakal wis kenang panas yang geni mepek Rama. Aduh, Endang Pertiwi. Selerane Gusti. Aduh, Si kaya kono selerane. Nang Sukerta mangga Rama. Rama ora bakal suwe Mangga Rama. arep bela bantu kelawan sirana. Awas sirine Rama. Ya, Kaya lepet dibengket Rama. aja watir. Awak mepek Rama. Rama pasti weruh anane Dewi Pratiwi ngendi ya. Mengkono dah. Nah, yen tinggal kare arep latih tinggal Darawiyati supaya jaka weruhan. Ya Rama percaya. Awas, minggir kabeh sirane ya. Awas. Apa? Kita ngomong kayak lepet. Ngomongnya selera. Dari masalah selera mah kita mah selera tinggi. Pengen aku sing mepek-mepek. Siapa paham kula ka Sejen pangeran. kaya sira. Hari sira mah seneng sing kaya biting-biting. Kegawa genang angin kaya kot wanguran. Wanguran Kula pangeran. pedatine digawa. Kanggo jaga-jaga buk menawaki Rama salah. Nggawa Endang Pertiwi. Cuman Pripun? padan-padan yang pedati tapi sing alon-alon nang. Lakune sing alon-alon. Ayo radang ngetan gawa pedati teka mulati lakune calon pengantin Endang Pertiwi nincangin lama Prabu Megamendung. Mangga pangeran. Ayo nang ngetan supaya kita kedelengi gancang teka mulati jejak Endang Pertiwi. Nggih pangeran. Ayo. Rami-rami bebarengan sedaya seminyak sini, seminyak sini. Kita sini Tori siratut siji ning guri. Awas pedatine sing narik taline pedati sing paham. Tenggina. Watir-watir bok menawa kita kesalah keglimpang mati kabeh. Bener pangeran. Sing wis biasa gawa pedati. Nggih pangeran. Ayo. Tanduran pinyulaman tekan dening ati dirunjang mangsa wurungan wong kang sakti mandraguna tata tengginas tindakane kembang abang bunga ribang jamantung rasane gati suka mati lagi jabang penimbang lidah di siji alon-alon kaliwaton bagian alon asar kelakon bagian alon kulane asar kelakon Mama Jidarto tuan rumah dewe nangkane sing ditembang kelingan baik kenangan baik Mama warga
sareng bos talunge keding mapai jagat bapai jagat minangkane sing ngurmati sareng no kitule keding kang mirengaken jari iman jariku sayang balung balai deli kesanton gelar senajan lang kawonge kaya katon bani mata senajan raga paanggang nanging batin bola sita bebarengan asam enom tua tanggung beli kuat baik kulane kenang jalukan beli kuat baik kenang jalukan sekarang garuluku ditanding miring cacada pariwong demen balik pasangan baik wong demen mang balik pasangan Sedurunge ngaturaken sembah pangabakti maipan menyang kane wulu cumbune panjenengan Gusti Ratu tantune ning sedina loro kian ngerasaken aneh ning pribadine Gusti Ratu sedina-dinane kaya wong bingung sedina-dinane kaya wong lagi duweni beban pikiran sampai disuguhi mangan ora dipangan tekang disuguhi nginung ora diinung bok menawa lamun jeh lagi duweni masalah lamun jeh lagi duweni beban pikiran ya mangga terang-terangan karo maipen bokat baik kaya maipen bisa bantu ning kesusahane Gusti Ratu maipen dalam Gusti tek terima sembah lan pangabakti awakmu saliramu merupakan pengabdi sing setia selalu mendampingi kaya dirine isun Ratu Tiris atau Dewi Layung Suci Ganda apa mulanya kedeleng kelawan awakmu bahwasane Ratu Tiris saat saiki kaya lagi duweni beban lan pikiran memang bener isun aku sareng masudine gede saking gedung nengkang mirengaken bundange denok kayae denok minangkane sing nyaksen mamaji daratoe gede aja lali selawase senajan regane anggang nanging batin kulane tetep paragan tetep paragan karena sejujurnya bahwasane waktu saat saiki Ratu Tiris lagi jalanakan tugas sing diperintah kelawan Kakang Prabu Megamendung bahwasane isun Ratu Tiris kongkon ngawas-ngawasi atau nonggoni setekane Kakang Prabu Megamendung sing lagi
nyumponi penjalukane keturunane nyolong salah sawijine wong wadon yaiku kaya dene Endang Pratiwi. Dadi sampeyanku dilawani bingung, dilawani ora enak mangan, ora enak turuku, kenang oli tugas, Ya Maipen, paingan tan paingan, keraton Segara Kidul, kosi surem, kosi ilang cahyane, kenang sampeyane lagi bingung Gusti Ratu. Maipen, sapa wonge sing ora duweni pikiran was-was. Sebab iki merupakan jalukan saking alo keponakan. Kaya dene Sukerta Wisesa. Dheweke lagi kepatiwasa. Edan jejaranan kelawan Endang Pratiwi bocah saking babadan. Mulane semono isun sebagai ibu bibine rasa pengen bela bantu, pengen nyumbadani ning penjalukane alo keponakan. Sebab siapa sing arep nyayangi lamun duduk isun Ratu Tiris penguasa Segara Lor. Tapi Maipen jareka singaran perjuangan ora lepas kelawan pengorbanan. Yanggi Gusti. Jagat jeber kaya sintrum ngamun-amun. Udah nyari wis-wis kaya jagat melu nabisi kaya jagat melu bela sungkam. Kusatria langan budaya wong sing paling eman, wong sing paling sayang deh. Ya jadi gawe pusing Gusti Ratu. Kerjaan sing gawe jenuh, kerjaan sing gawe dugal, iwal kejabah wong nunggu. Apa maning sing ditunggu ning sampeyan kaya deneng Prabu Megamendung. Pasti bisa nyolong anane Endang Pratiwi. Kanggo nyumponi penjalukane aluponakane sampeyan. Tentunya aja khawatir Gusti Ratu. Kaya deneng Prabu Megamendung pasti bisa jalanaken tugasnya. Bakal mboyong anane Endang Pratiwi ananing Kraton Segara Lor. Ya Maipen, memang benar ucapan Maipen bahwasane singaran Kakang Prabu Megamendung memang cukup mumpuni. Isun yakin lan percaya bakal berhasil. Tapi jareka singaran waspada iku patut kelawan kecurigaan. Aja sampai kaya dene Kakang Prabu Megamendung nemoni halang lan rintangan, aja sampai ketangkep kelawan wong babadan. Maipen, ngaturaken matur kesuwun sanget Kusatria langan budaya minangkan ikang hormati kidalangan om dieng ngaturaken matur kesuwun sanget Yesowo